Kan kapan video to aku dibeli bekas supaya tunjukaken yang kang kawogan meneh dukung wae. Kok nyai aku kabeh tau penarono. Muga-muga paring kekuatan lapangan iki aja ngancam apa-apa. Nek ana sami kabeh muga-muga panjenengane maringi kekuatan lawan manungsa-manungsa kang padha kawogan. Makaten panjenengan kula. Saktos kampah ingkang kampung-kampung. Wonten ing gunung Palek menika wonten tiyang pun pasti nyai. Mungkin nyai olah datang anak putu ingkang nembe sami bilang karo jalan kurang disitek kok dari itu sedang aku jangan tuh yes mana sih banget lagi udah betul itu pacaran itu rasa batinku orang rena mau guna sampai gunung jen tak ana tamu kecil Amasijam Yomoroso Joromayo Yomorani Nilumoyo Yosio Popolosio Yomiroso Joromayo Dayu Joyo Malari Jagat aku lagi rosio Romanso Jangan Tikton Joyo Romanso
Dumalaring jagat kamu dumalaring sing padha ati-ati wis ditolong angsane ketik ana ketara sapa kang utang bakal nyaur wosoke gunung padha dubruk segara padha arep omah najan turun jeneng oke padha kabeh ayo apa jenengmu wani munggah ana ing gunung piye wah aku Kalamarta apa Kalamarta ana wigatine apa nganti kowe wani punya kabeh para Jawata kang ana ing gunung piye kang bakal gawe kayangan kembar ana ing jagat raya iki wah Suraijo Ada itu apa? Tak kalau anane jamur kali mau cocok kabeh para dem perpalangan kabeh para padha panas sawae mung sepratara gununge jamur kali mau cocok kang ana ing kayangan biyen kowe Rekaro, kowe yaksa kang ora kurang ana ayo. Kakoke kabeh contoh dijamu. Musuh lawan Bathara iku. Wah, dapat Umel satu itu lagi ana dewa perang kalah. Wes yo romo kulun wonten jawaban di kota Joko. Kuwi jujur
angin musuhe kudu angin. Maka ten dikulun sumingir sak pakanane. Tobat ono wong semene gedene kaya Bathara Wisnu mundur yuda apa jenenge Balawarta aku ae kowe sing jenenge Semar iku yo aku Bathara Ismaya yo Badrana yo ayo tak jalo jamur Kalimata kang gawe panasin kabeh para guru sama padha panasin kabeh sing cetan pripayan apa kaya apa nek Bathara Wisnu wis mundur saka payugan Badrana iku dewane jagat ojo sok wani kalah ayo dan bagian kue wani kawan aku Badrana jagat montong Umar satu itu semua kabeh kamu kurang itu asalmu saka banyu bae om anak mastu amat islam jagat tunggal sesaning guru nyata kena matika itu sak tunggal ayo masak promosi atau toh maju saja asalmu saka banyu balik dadi banyu asalmu saka bumi balik dadi bumi asalmu saka angin balik saka angin asalmu saka bumi balik dadi modal orang asal maju sedangkan orang mati jeneng aku pun pangapunten dateng sedaya nalapaken kula. Ana apa? Badan kula lemes tanpa bayu. Panjenengan sabdaken sabda tunggal ingkang gunar wonten donya namung duka tiyang baekan
Mula eling-eling aja wani-wani karo wong Jawa. Wong Jawa ku nek jane rupane ning bobote iki. Akeh dinane wong Jawa kang dadi manungsa kang agung. Siji Bathara Wisnu dewane bumi. Loro dewane Ismaya ya dewane. Mula kowe yaksa kang agung kowe bayo ana ing keratonmu aku bakal ngedekake kayangan ana ing gunung Diyen wis Prowansa lho. Kau sepanjang kau betul-betul, kau katakan nyameng pamungkasmu rambut tamake lawan buka pengong kemau kalau kasukan yang ada ini kesukaan suruh mesti bener yang hari terus oke menentang aku begitu hei Saudaramu Bathara Guru rawuh ana ing kayangan kene. Kadang tuwong kang Bathara Guru kula ndhawa pangandika kula kaya kuwi pangandikane ingsun lamun aku bakal gawe kayangan kembal namung mesti jauh menawa menepatipun kang kadang kula nyuwun bumi pangakan ing pangajap panyuwunku nang ngarsaning jagat sejan iki ana usaha Jagat temuku sastra dunia Indonesia kitabku Nabi kami burono mereka Geger mereka dan yang Bathara Guru sebenarku yang Maha Kuwasa Gusti Allah. Aku netepake dawuh lamun ing gunung kene bakal tak dekake kayangan Nargo jumlah maka kan loh monogo yang dinoki yang ada pada remoko pada seneng-seneng mangharjo lawan anak putuku dan pada sekolah Arpin hukum koran orang tahu jogobo pada selamat sebelum ngereng sambujogo Kang kapindho lapangan sing dienggo olahraga bocah-bocah iki muga-muga dinaga ing jagat dinaga ing Gusti supaya anak-anake padha ora ana sawiji. Mekaten niku Kang kaping 3 aku titip lawan kakangku kan ana ing Gunung Warik Niniwati Kaciwati aku ning Panapura nek ana dosaku aku belum dolan rono aku suami nindak ana ing desamu mula aku nang belum puasamu selamatno kabeh anak putuku sing padha sinau jagat kang ana ing desa kene ora ana ing apa-apa umat malih kawan kanjeng panewu ono ing ijeh kakang putrane Kanjeng Sunan Mulya Sukmayana kang gunung ing desa kene mekaten niku lho
Kula muga manjung niku dibabahi marang kabeh jagat kang mutabut muga ora kabeh kok. Iki nembak aku juga awyak karo panitia. Perjadian, ayo padha sinau ning doa kang bener.